Aku kepenuk kebentuk ah kesaplo ah ketodok ah kepetuk ah iya bener kepetuk kepetuk awamu iki wis alhamdulillah sebabe sebabe apa wis suwe awamu gak petuk aku ate kepetuk dulur-dulur samene kae iya alhamdulillah sing duwe gawe ki walan lho kok walan yo sapa man sapa baru padha garu hajate ulang tahun kaya ngene kanca-kanca termasuk dulur-dulur ya kene ngelumpuk kabeh iki mang aku ya melok dipeseni ambek ketuane karya budaya nek ngelumpuk rukun ngene muga-muga tanggal 20 wulan ngarep pilpres ya iku lak tanggal 20 ya. Itu sing jaluk ya kerukunane aja sampak geger-gegeran karo manuk pamane gak rukun lah apa sih lah mangkane iku dihimbo setelah saiki pemilu yang pertama wingenane wis api aman tertib dijaluk saiki ya ngono aman maneh aja sampak benteng cewek permasalahan sepele soal beda pendapat itu kan biasa namanya kita berdemokrasi nah. Tapi apapun yang terjadi siapa saja yang jadi presiden itu adalah termasuk pimpinan kita awak dhewe harus menerima lah mangkane teko itu kaya awak manjange tak paido tapi kok gak pantes lah apa lah kon main gone daerah kene daerah kedamaian kon ngedongmu sing Islam agamaku lho aja agamaku Islam ya wis seru mergo kon sunat kesodok delosor kon lah mangkane masih gak kon kandhani dulur kene ya wis seru kabeh bukan karena aku sunat memang agamaku Islam lah mangkane nek kon gone daerah kedamaian aja ati ngomong ngono-ngono gak entuk lho ya gak apa-apa ya tapi aja kon ro dhewe pembangunannya kene masjid itu api-api berarti mayoritas masyarakat ini Islam nah langgar itu api-api wih wingin ini konro dewi awad demari main balik desa kono iya ruat desa liwat kene subuh rencana aku lah melok jamaah aja batinmu lah ya apa membuyaran aja sampai ninggal no kewajiban ah iya ah sing jamaah piro bos papat ya apa sih bos, mbak lem mejiti api langgari api-api masa sih jamaah papat itu lho lho anggainya papat itu papat itu sing barisan buri tapi sing sop ngarep akeh garis siapa kan? Wong aku sing rono ngompok papat itu tewek-tewek omong kamu kandani kok kandani ya apa nih adani? Oh nih adani biasa kok asolatu koiru minanaum suaranya gembret ada setengah-setengah kearifan diri diri itu saya ngadain itu arek apa wis wong? Wis tuwe altabar layarnya sih nom-nomi nanti kok asalatu gairu minanau layar sih nom-nom si enak nek kemulan nek mangkane kaya kon kaya ngedung kaya ngono mang aja kono kene ah kena apa ya kisiran aku sing bersinar tok sobat pondok gak tahu aku ngomong ngono iku lha bos pondok apa kono iku omah iku sepanjang pondok jati ku soboku pondok jegu mari ngono pondok maritim pondok win ono kono aku iku perumahan goblok iku dudu pondok iku lha iki pondok pondok jula-juli wah lha ngepungan apa sing dimaksud pondok iku pondok pesantren masih pondok pesantren cilik aku biyen yo soboku kono alah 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 apa kono iku elek-elek pecatane Mandarosa goblok wah terus ngomong mutake wis keliru kok ya lho keliru ambek wae sapa kok Mandarosa larane MI Madrasah Ibtidaiyah lho lek madrasah lho kok Mandarosa lho keliru kok ngomong dhewe Mandarosa kok lho keliru madrasah bener madrasah lah iya lha lapo kon muni Mandarosa lho keliru ayo MI ku aku Madrasah Ibtidaiyah iya tahu sekolah lho wis katam rek mbok kelas piro kok kowe nek diajar yo kelas itu tu mono sekolah kok kelas biji lho angkene aku biyen diunggah aku gak gelem mong aku wedi tiba jare biyen kono iku sekolah SMP jare madrasah masih madrasah nek esuk aku nang SMP apa sih SMP sekolah menengah pertama oh iya oh, aku ono tengah didesak arek-arek minggir aku repot musuh aku celuk iki lho celuk apa kon kon aku kocok sing kocok gak aku tok lah sapa meneh ya kon barang lah apa aku kocok lah wis aku kocok kok kon gak ngomong Oh, nek ngono sing kocelok ya gak aku tok, gak kon tok. Lha apa? Panjak iki ya melok kocelok. Lha apa panjak kocelok? Lha wis ora aku kocelok lha apa ditabuhi.
Oh ya gak panjang tok. Lah sapa? Sing duwe gawe lho. Le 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 le. Disodok wong nyuruh kok. Lah apa? Lah apa sing digawe mbok lono kudu lho. Lah sing lono sapa? Jawa. Jawa. Jawa sore wis dikake jajan akeh. Iya iya iya. Pengen mangan. Makanya kok nek ngomong ngono-ngono aja ana aku. Kisinan. Sing tak maksud ngene lho, Gus. Wong jere wong Islam mek wong Islam kuwi dulure ya. Lah iya. Sing salah padha di elingno, sing lali dielingno. Lah iya. Lah aku ngelingno nang dulur-dulur khususe nang awakku dhewe. Nek aku lali ya gelem dielingno kok. Alah mangkane kok nyita elingno keliru. Nuruto aku. Termasuk gak oleh ngono-ngono iku. Ya gak oleh. Oleh tapi nek ambe aku tak elingno kon. Bos nek kon pinter awakmu ngono aku ya gelem mbok elingno. Lho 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 wong ngatasi wong kon sekolahmu madrasah lho. Lah maji apa maji madrasah? Wong sanawiyah guru ngariyah guru kok pinuturi aku. Lek kon tak kandhane anane nang universitas. Iya. Ana mahasiswa iku TK dhisik. Nek gak ana TK gak iso nang SD. Oh. Ya tapi tingkatannya kan ya tetep dhuwur aliyah. Iya tapi ngono kan ana dasarane. Tahu sekolah? Lho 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 lho. Madrasah? Ya iya tahu ya upamane maca kaya ikra ya arek cilik-cilik ku iso lah ya iso apa ketepal iku lho moso diani kaya temenan lho ya temenan syariat Islam apal apal kabeh apa ngelontok tafsir apal malah aja maca tafsir kon hadis piro ya apal moso bos lho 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 terus rumangsaku sing iso aku tok rumangsaku mangkane aja GR GR ku apa gedhen rumangsa berarti awakmu ya iso. Lho ya prere. Ya tapi ya nuwun sewu Gus ya. Kediri kutane sing dadi nyatane. Lho iya. Upamane kok aku iki ngarani pinter aku ya gurung, ngarani pinter awakmu ya gurung. Lho sing penting iki dibuktekno. Lho sak karepmu. Soale aku kalah mbek kon aku tak jongkir wae glundung-glundungan. Lulu temen apa? Temenan. Omonganmu dhewe lho ya. Lho iya. Disesene rek cilik-cilik ya. Ah, masyarakat cilik masyarakat gede aku wani. Tak takoni sing gampang-gampang. Hmm. Perlu nek kon gak iso cek disurahi para penonton terutama rek cilik-cilik. Lah surah ana. Wacan ya. Alif fataka. Alif fataa. Alif kasro. Alif kasroi. Alif doma. Alif domau. Nek diwaca a i u. Maksude aku iki urip. Wong urip kudu golek gendaan. Minggat to Bos ya Allah Gusti. Lah apa minggat? Ya Allah Gus. Muga-muga di sepura. Kenapa dek? Kati sepura. Lah apa? Wong urip kok kudu golek gendaan iku lho. Lah golek apa kata? Sing bener iki kaya dawuh Kanjeng Nabi Muhammad thalabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wal muslimat. Diwajibno golek ilmu cek selamat donya akhirat. Masih ilmune an celula-celulu. Anake wong edan. Telado mburi pating celulu iku anggemu kaya golek gendaan. Lah wong apa wong urip kok golek gendaan. Lah golek apa katene? Ana tetembungan maneh, lak ngene sih jare dawuh wong pinter. Ikmali dunyaka ka anaka ta isu abada, wa mali akhiratika ka anaka ta mutu goda. Wong urip iku nyambut gawe sing temen kaya-kaya bakal urip sak lawase. Hmm. Tapi ibadah sing tenan kaya-kaya bakal mati sesuk. Alah iku wis tambah ngapa ketepal ngono iku. Lah omonganmu kok. Kon nek gak ngandel ya kon tak takon ya. Masalah sepele-sepele ngono. Iya. Nek kon ajine diri teko apa sih? Saka lati. Ajine raga saka busana. Nek uncate sukma ninggal raga. Wong urip nggone alam donya sakmene kae cilik gedhe tuwek ana besok nek matek nang diparani ngelu ngono tel kon angel. Woruk-woruk perbuatane. Woruk apa? Lho, nek perbuatane apik amale akeh insa Allah nang swarga tapi nek akeh dosane nang raga. Ana dasar yang menguatkan itu. Jare sapa kon? Kon tau bongko. Lho. Kok tahu bongko lah, kon itu percaya tagak. Lho ya percaya percaya tapi kudu ana buktine. Ana buktine ya? Buktine apa? Kudu yakin ya. Lho ya apa? Nek Quran ana dawuh. Fa amma man sakulat mawajinuhu fa ummuhu fa wa fi isatir radhiya. Fa amma man khafat mawajinuhu wa ummuhu hawiya. Nek akeh apike nang swarga nek akeh dosane nang neraka. Kemeruh kok kemeruh kon. Tahu bongko ta kon. Kemeruh kemeruh. Temu wek. Akeh ana apa? Kok kene ngono kon pamerno aku. Kon iso nyalahno? Iso benerno. Ajine diri, saka lati, ajine raga, saka busana, uncat ing sukma, ninggal neraka. Wong sak donya nek mati nang diparane, Bos. Ndelok sing mikul ae iki. Padhi kon nang terminal. Kon nang pasar wae mate. Lapa. Lapa wong srekalan kon. Sing tak takon sing mate kok dene arwah ron-ron ya garo. Walah tak takon sing mate. Kebacut kok niku anjene. Bacut apa mangkane tak takon aja sombong-sombong. Lah mosok wong mate digonang gaden, digonang pasar ngono. Sing mikul kok.
kon tak bagaimana wis tak ana sing sing tuwu menanan ngono lho Gus temenan mana kon iso oh takon srekalan tok ae kon sing temen ah temen wis apa sebabe sih wong mati kok dibuntel kain putih alah siji ah siji apa gak urung kena lemah wah iki ketok api ketok api ana kepengin api tuh kono lepis apa apa kaya api gak masuk akal mate adate ya ngene iku adat apa katene wingene mate digelundhono ya gak bali kan iso nyalah no iso bener no apa sebabe wong mati kok dibuntel lawan putih engko nek dibuntel ijo kaya lontong ya gak rekalan lah kon dhewe ora rekalan kok pontumon wong mati dibuntel kae ijo kaya lontong iku lho lah iya pokoke kon ya gak ero apane ayo lah kare takon sing temenan ngono sing menurut syariat ngono lho lho alah wis kalah jek kon takon terus opo omonganmu wis saiki ngene wis kon tak badhe situk engkas ae kon nek iso aku wis kapok ambek kon isine-isine donya ana pira rong perkara nek ana awan ana bengi ana ndukur ana ngisor nek ana padang mesti ana peteng nek ana seneng ana susah ana susah termasuk ana geting ana elek ana apik ana elek ana apik ana swarga ana neraka nek perbuatan elek sing seneng sapa perbuatan elek sing seneng setan sing gak seneng Gusti Allah nek perbuatan iku gak seneng apa elek nek perbuatan apik apik Gusti Allah seneng setan gak seneng iku wis walikane walikane saiki perbuatan apa setan gak seneng Gusti Allah ya gak seneng tindung iu iu alah ngeluh kasihan dong lu Gus, Gus, takokmu ku jan ora tepak. Ora tepak, lakon iso tagal ngono. Wis cinorek lan kinodrating jagat, mulai bapa Adam sampai Muhammad bahkan sampai kiamat. Nek donya iki isine rong perkara, ana elek, ana apik, ana swarga, ana neraka. Lah iya, setiap sing digedhingi setan Gusti Allah gak seneng. Setiap sing dikarepno Gusti Allah, setan mesti mengganggu alias gak seneng. Lah iya. Lah mosok bos kosok Gusti Allah iki ya geding, setan ya geding. Lah iya, iki lho perbuatan apa? Lah iya mlakon iki setan galangan. Takon aku nek gak iso takon lah jukono kitabe. Kon roa. Gusti pembadainya roh Gusti Allah geting setan ya geting ngeluh gepuy anak ewang gepuy anak ewang tambah setan dah seneng Gusti Allah gak seneng belak pada gak seneng pada geting nyopet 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 itu senengannya setan Gusti Allah gak ketugo tuku kelambi nuk pasar situ tapi ngapet loro tambah koncom tong katok Gus katok kak katok perbuatan apa saiki genti kon tak takon iya kon kudu iso jelasno lho iya iso cek dirungokno wong sak muwene kae kabeh wis kalah iya takon nonton iki melok bingung lho Gus bingung nek garuk kitab tapi nek ana kitab e lawe delujur lah penonton iki bapak-bapak ibu-ibu iki wong pinter-pinter wong ngerti-ngerti iya dadi melok bingung pitakonmu Gusti Allah gak seneng setan yo gak seneng perbuatan apa lah iya wis saiki perbuatan apa? Gusti Allah geting, setan juga geting. Gendak bojone setan. Lah bener sih. Setan nek bojone digendak ya. Gusti Allah iku nek ana wong gendak bojone wong gak seneng geting. Ya padahal ku setan jane seneng tapi bojone digendak digoweting pisan. Padha geting. Nang aja metu bos aku sing gak jengkel. Agak metu aja aku dikongkon sing dhewe gawe metu. Kontu mana setan yang bojo apa sih gelap gendak bojo ini setan yang sama lah iya pada gede makanya kok jawabannya mana mbak gak tau apa kau ini lah apa kok bojo ini setan di gendak lah makanya kau jero kon astaghfirullahaladzim kok jek enek umat sing kaya ngene. Dadi apa kok nyeluk kancamu umat iki? Anggemmu aku muka amat. Wong iki aja sok nggunakno pelecehan. Lho, kok pelecehan? Kenyataan, kenyataan, kenyataan.
ad-dawatu biadinas wal afiatu biadillah. Iki kudu dienggo. Apa iku? Kok goblok kon. Iku mah aku dereng ngopo iki, Mang? Sing sregep ngaji sapa langgar cek ro apa maknane iku mau? Apa iku, Mang? Dapak aku ro. Rubus iku senenono. Sing maksude kabeh menungsa iku nek sing ngatur. Sing ngatur kekuatan, kekuatan siji ya kekuatane Allah. Kon kok ate ngandak gendak-gendakan. Rubus. Lah iku takon aku kok tak badhe. Gendakane setan disenengi. Kok nek lu keminter, iki lho contohen. Apa? Sing sregep sinau, sinau apa wong kalambe aku kon ngono. Kalambe aku kon ngono iki tambah padha goblok. Lah iki ndodono nek kon iki wong sing sombong. Lho gak sombong, tapi kenyataan. Innallaha ma'as sabirin. Nah iki lho. Apa iki? Lho takok maneh. Ya astaghfirullahalazim. Ya karo kaya takon. Kok jek enek umat sing kaya ngene. Sing dimaksud supali awakmu iku nek dikae dasar innallaha ma'as sabirin, inna iku sebenarnya. Sesungguhnya sak temene Gusti Allah iku tresno seneng marang wong-wong kang sabar. Ning yo aja sabar tok. Kon terobos dudu sabar kon. Lha lha iya aku terobos, tapi duwe watak sing sabar. Ning yo aja sabar tok. Gusti Allah iki yo seneng karo wong sing sabar, nah. Tapi yo seneng karo wong sing takwa. Lah, innallaha ma'as-sabirin wa innallaha taqwallatina muksin. Muksin. Gusti Allah iku seneng wong sing takwa lan nindakake kebecikan. Kon tak kandhani bojoku yo omahe Kediri. Iya, bendina iku dodol tahu takwa. Kediri, sing ayel lho, sing ayel lho. Tahu Kediri bojoku bener dodol. Wampel ngene kenapa? Istighfar dhisik. Kok iki ana umat sing kaya kaya ngene. Ana antar umat. Gak bener-bener nek diantar di ana umat umat. Uangku besok asale gak ana bali ana, asale engko nek ana ya bali ora ana. Lah iya, kullu nafsin dha'iqatul maut. Besok manusa bakal mati, kon ya mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngerti kon? Ah, mati yo dhisik kon sik ngerti. Berarti aku kudu mati dhisik. Masalah wong kene ambek kancamu kok kon mati kok jek ana umat sing kaya kon. Wah, sing ngandani trubus iki mare kaya ya Allah. Lah kancane dikon mati kune dak wong nyelaten. Sing dimaksud supaling ini lho, Gus, kul nafsin dak ikotul maut. Saben-saben apa ae umat sing ana nafase, mesti ku bakal mati. Gak perlu sumbar. Aku gak sumbar tapi kenyataan. Tetembungan itu bali inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sak temene kabeh iku sing gawe Gusti Allah, nah, akhire balik ning ngateke. Aja kon sombong-sombongan. Kono aja atik sumbar-sumbar, aja ndodono kepinteranmu nang ngarepe wong kene. Masih kene ya wong pinter-pinter tok. Lha aku nek nang alam donya kudu nglakoni kebecikan. Aja sampe tumindak barang sing elek. Aja sampe numbar barang sing angkara murka. Angkara murka digeting oleh Tuhan Yang Maha Kuasa. Sebab manusa urip iku dhewe paugeran sabar kalawan tawakal. Iman lan takwa iku sing dinggoni. Aja dur. Kok ijik ana umat sing kaya ngene. Kok nanter umat ae kapan umatku? Apa? La ilaha illallah. Wis, melenge dut. Iki perlu didatar. Aku gak nyumbungi dulur sakmene kae. Aku mau nyumbungi pribadine Kentut. Lho. Kon kate mbelani Kentut apa kenduwenmu? Kentut iki wong sing sabar lan takwa, gak gelem mbelani kon mergo elinge ning kon wong kuculuk. Aku musuhe. Lho sak karepmu iki wong kon sak keple. Heh. Sak pira? Heh. Oh, aku mbok anggap sak kepel. Kok ono umat sing kaya ngene. Nih, ayo tak kandhani kon. Kon ngomong nang arepe Kentut. Kentut elek-elek aku ya tau belajar ngaji nang Kentut. Iya. Kon ngomong isen-isen donya nok pira? Loro. Wis seru temen kon. Ya ro. Ono ndukur, ono nisor, ono awan, ono bengi, ono lanang, ono wedok, ono apik, ono elek, ono kapien, ono kelek. Wong urip bakal kenek teko omongane dhewe. Ya.
ono paribasan, siapa yang menggali lubang akan jatuh ke lubangnya sendiri. Iya kan? Ono awan, ono bengi, ono lanang, ono wedok, ono api, ono elek, nek ono kapien, ono kelen. Ya iya bener ya kemana kabehku wis dijaluk dhewe saksine wong sakmene kae. Eh, masalah aku kekon-kono ngene. Apa? Masyaallah kok jek ana umat sing kaya kon. Nek kon nandene ro tak takoni kon. Takono. Bener ah? Nek ana awan, ana bengi. Nek ana lanang, ana wedok. Nek ana api, ya ana elek. Nek ana kapien, ana apa mangku? Kapien. Nek ana kapien berarti ana keleken. Ya bener jawaban si Pali wis bener. Bener. Wah kalaku ampek keleken rek. Masalah kok jek ana umat sing kaya ngene. Nuturi terobos, Dit. Wong anake dhewe sing jenenge Tommy. Sing nomor pira iki? Lho, sing nomor 3 sing cilik dhewe. Lanang. Lanang. Ngapa Tommy pinter? Ya tak akoni sapane ya lan karo ngaku sing ngulang ngaji ya. Lah iya, ngajine nang langgar. Nang langgarku iku tanah wakaf terus gawe langgar iku. Jane biyen titipno aku moh. Alah titipno kon tambah gak karu-karuan. Ga eling-eling anake trubus aku dhewe ngemban supaya arek pinter tak jites arek iku. Tapi lan anggapmu tumo. Lah ya apa aku anggen ngulang ngaji mesti gegeran mbek anakmu. Salah ya apa anakku? Liyane ku wis apal, wis ngerti masalah alif batak sak jim hak iku wis ngerti sampe akhir. Anakmu ya wis ngerti. Lah iya anggere wayahe sin sod dot qodot iku gak iso. Ilat alif bae ora apal. Alif bae wis iso. Alif batak sak jim hak kok dan seterusnya ro. Bareng sod dot gak iso teh. Dat bareng. Tak kandhani Tom sing apik lafaz iku sing beneran dot dat. Dot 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 sewengi iki aku mbek anakmu iki ndat ndot ndat ndot pekara anakmu Tom ya tapi buktine saiki gak gelem ngaji nang awakmu polane kon kereng saiki apa anakmu apa ambek anake kentut apa anakmu sing wedok kongon ngaji nang aku iso ngulang kon ah petang wulan tak jamin meteng lho ya apa temenan kowe iki sing ngene. Galenan apa? Kon pelecen. Apa pelecen? Petang ulang digono awakmu meteng. Kok ijek ono kurang ajar. Lah apa kok kurang ajar? Lah lapo? Nek ana arek wedok titip nang pondokmu, mulih petang ulang dijamin meteng. Berarti guru cabul kowe kurang ajar. Cabul kan. Lah apa cabul? Majiku nek ana nggonku petang ulang, mesti wis oleh jodoh, ditengi bojone gak oleh. Oh, meteng wis rabi ngono wae. Nek wis rabi ditengi bojone gak oleh. Kon aja ngetengi. Masalah kok jek ana umat sing kaya kon. Pokoke ngomong karo trubus iku wis raja ngeyel. Saiki tak balekno, aku masuk sriwing-sriwing ya krungu. Aku mung dibedheki ngene li. Ya apa? Donya iki isine perang perkara tut loro. Heeh. Ana elek, ana apik, ana isor, ana dhuwur, ana lanang, ana wedok, ana swarga, ana neraka. Lah kok aku dibedheki ngene. Ya apa? Perbuatan apa sing Gusti Allah geting, setan yo geting, yo ngelu sih aku ah. Sing takon. Trubus anak-anak. Kok ijek enek umat sing kaya ngono. Wah. Apa buktine gak iso? Saiki aku takon, gak perlu katik masalah ngono iki. Kon berarti wis paham. Paham. Kon takon nang ngene wong ngerti berarti kon mesti duwe pangerten liyan. Ya duwe. Elek ana apik. Apik perbuatan elek sing seneng sapa? Elek setan sing seneng. Awakmu ngomong ngono, Mang. Iya. Nek perbuatan apik, Gusti Allah seneng. Nek ana wong sing sok sedekah, Gusti Allah seneng, sing gak seneng. Setan. Nek ana wong suka ngamplengi wong, ngepuki wong gak gelem tulung karo wong sing seneng sapa? Setan seneng. Sing gak seneng. Gusti Allah. Lah saiki perbuatan apa sing Gusti Allah seneng, setan ya seneng. Lek bosok kon. Iki walikane pertanyaanmu mau. Kana. Ya padha gak seneng, seneng ambek gak seneng. Donyane diciptakno karo Gusti Allah gak ana barang sing gak ana. Oh iya. Ora ana barang kang ora ana. Ora ana barang kang mokal kalamun Gusti kang ngersakake. Dadi kabeh kuwi ana. Lah ya ana. Apa kon, Mang? Kok ijen omah. Memat kaya ngene. Aja. Sing kon maksudna lho, Li.
isen-isen donya ana loro. Loro. Ana api ya ana elek. Elek. Perbuatan elek sing seneng sapa? Setan. Nek perbuatan api. Setan gak seneng. Sing seneng Gusti Allah. Wong suka amal sedekah sing seneng Gusti Allah. Nek ana wong suka ngamplengi wong sing seneng setan. Nah, saiki aku takon perbuatan apa sing Gusti Allah seneng ya setan seneng. Sing kono. Lah apa pedhot? Kitabe wis ana. Apa? Wah, dijebokno iki. Wong gegeran. Nah, sing seneng setan, sing gak seneng. Oh iya. Ayo, bagaimana, Bos? Wong gelut. Nah, oh iya. Lah ya wong gelut. Wong gelut sing seneng setan, sing gak seneng. Oh iya. Kasihan deh lu. Kok sih aja gupui? Apane? Kok kita dolane ketap? Kita apa disai? Dadu menang nyengkre. Dadu menang terus nyengkre. Termasuk judi. Judi atiku setan seneng weh. Soale menang atiku nyengkre seneng setan. Nek ana wong judi sing seneng setan sing gak seneng. Oh iya. Gusti Allah. Kok iki enek umat sing. Umat sing koyo ngene. Ayo, tak akoni aku kalah mergo seneng. Saiki tak balekno nang kon. Perbuatan apa? Setan yo gak seneng, Gusti Allah yo. Oh, gak. Setan seneng, Gusti Allah yo seneng. Wis kapok ta awakmu? Wis kapok. Kuwi kapok to, Bos. Wong munek li, li aku kapok. Kok jek ana umat sing koyo. Ambek kanca. Mak, lah apa kaget aku engko nemu dalil, Pak? Ya, takoni. Semerga limu dhewe gak apa-apa. Li, aku rodok kapok. Kok rodok sih kowe? Kapok ya kapok kok rodok lho ya apa sih kowe? Astagfirullahaladzim. Kok jek ana umat sini. Lah ya. Ae saiki perbuatan apa sing Gusti Allah seneng, setan ya seneng. Lah ya saiki aku wis garo-garo. Saiki dodono perbuatan apa setan sing seneng, Gusti Allah ya seneng. Ayo. Perbuatan sing Gusti Allah seneng, setan seneng, iku nulung anake setan kecemplung sumur. Perbuatan nulung. Halapa-lapa ya gak. Koso gak. Halapa kok setan seneng? Nek perbuatan nulung sing seneng, Gusti Allah, setan gak seneng. Tapi ki anake setan. Tapi setan ngapa gak seneng dadi lan seneng yang mergo anake ditulung. Kok iki ana umat sing kaya. Ah, ya gak apa-apa. Nek mulai aku kalah nulung anake setan. Mamulo ta mamulo. Wis saiki gak usah ngomong masalah iku. Saiki tukar pengalaman sing ndek-ndek anae. Aksara iku lak ana macam-macam. Ana O, ana I. Ana I. Ana O, ana I. I. Nek Dewa iki bojone sapa? Dewa bojone Dewi. Ah, nggih temu arek ta. Nek Betara, Betari. Nek Habsara, Habsari. Supala, Supali. Lah nek Pela, ya Pel. Astagfirullahaladzim. Aku nek kepengin ngetes kepinteranmu tok. Ya jane ya iso tapi ya izin. Nek ana dewa, ana dewi, nek Habsara, Habsari, Widodara, Widodari, Supala, Supali, lah nek Pela, ayo. Mah. Menenge itu kok iso ana umat sing kaya ngene. Ae menenge, kon sajine ya, kon ate iso ngomong ngono gak iso jelasno. Aku ngomong kabeh ana rumuse. Gak angger ngomong kaya awak umat sing pecotot gak karuan kaya telek mentret. Saya kini anda ni kono nak rumus, tak tak kono, pasal nono lah. Nek ono dewo, ono dewi, ono Betara, Betari, ono Supala, Supali, nek ono Pela, ono Ati. Lho kono kok paling jeroan. Tak kono wong sak menike Pela gandengane Ati. Iku lah jeroan. Lho ayo iya. Lho iku mang lho nek ono I, ono O. Ana I. Lah iya, nek dewa, Dewi. Nah. Supala, Supali, Pela, Pela. Ati. Kon gelem mangan pela tok nek gak ana atine. Ngarepe kok gak katon tenan. Lho iki pela sak atine. Ngarepe gate ya? Gate. Astagfirullah. Kok iki kok ayo.
menghibur masyarakat kini. Ayo sambil mengeningkan cipta, ayo dikek ketembangan sing bernafaskan Islam. Oke. Kosidahan supaya hati ini tersiram dengan nyaman. Ala binasa amtati uluwami wal jannabi yanami hari milsunin lai sallallahu alaihi wasallam. Cocotmu menengong gak entos ngono. Tazibin abihi nasta'in kun khodi. Apa ya? Rodo orono singado. Tanasabi'i azihim imdihi. Apa ini? Rinio mane Alkonidin. Apa ini? Obat batuk. Kabeh jero. Durung ana apik. Kowe jero obat batuk konidin. Lah wis obat batuk mbok takokno. Tak kira tunggale kon mang aja wani aja lemen iku mang. Kala bajanana. Ismi zambi indi. Ding bang empang geng bang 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 Saudara-saudara, inilah PT Kelelken Karet. Rusak. Lah, apa kan kok joget nyenang ini? Ramane kok malah ngale sih? Ora izin kon. Lah apa izin? Kok lagu kosidak kok dadi tari ular iki lho. Krompete lho. Tapi gak tari ular ku India. Lah kok nyenang ini? Supali ketut karo ramane musikmu. Musik. Api-api kok sih dah gajah tari ular woblok. Masa Allah kesalah pangeran kok aja ada umat yang goyong ya dana dana wah dana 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 nabis melek kabar musik di rumah-rumah nak. Masya Allah, supali terobos tentu pisan kok si ono umat sing koyone. Lagumu kosidah, kosidah sing gak karu-karuan iki jenenge pelecehan. Al-kosidah, al-kosidah. Lah kok ana konidine bareng mang? Obat watuk ditakokno gregeten aku. Lah kok ana sing mbledhos bareng? Lah iki wae sepurane ae. Kok sik ana umat sing kaya ngene. Iki lho nek kapane anu diwaca. Kosida sing asli. Heeh. Temen aku iso ta? Iso. Ngono lho. Selawat dadar. Selawat dadar.
ngono kok ngarane salah wingi. Apa? Selawat Bardan. Badar. Badar. Iya tapi andene Bardan njaluk selawatan. Aku selawatan rek ngono. Maksudnya salah. Kok njaluk diselawati wong sik urip selawat Badar. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Eman teman nek wong bagus ora sembayang. Nabi Yusuf bagus gelem sembayang. Nabi Yusuf bagus ya gelem sembayang. Ayo sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Iman temen lah gelem sembayang. Eman temen lah eman temen Fatimah ayu ya gelem sembayang. Sholatullah suke kok gak sembayang. Eman temen lah eman temen wong suke kok gak sembayang. Nabi Sulaiman gelem sembayang. Nabi Sulaiman gelem sembayang. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Iman temen lah iman temen wong lemu kok gak katokan. Hei lagu kosidak kok wong lemu gak katokan. Astagfirullahaladzim kok ije ono umat kan ni kok semuring-muring sih. Wis api-api lah kok muring-muring sih rek kok gak apa temen kok saiki mantemen emang temen wong sugih gak gelem sembahyang. Lah iya Nabi Sulaiman gelem sembahyang. Lah iya emang temen wong ayu gak gelem sembahyang. Terus Siti Fatimah ayu gelem sembahyang. Lah iya lah apa awakmu kok le mantemen wong lemu gak katokan niku. Lah iya emang temen kok gak celono anae ngono lho. Oh Ustaz Bin Laden. Inna illahi wa inna ilaihi raji'un. Wong kok petuk wong koyo ngene iki elek-eleke. Patong ambus koyo telek. Patong wong elek-elek. Lah ana sing koyo ngene elek dhewe potong amu dhewe koyo gudel kembet ngene lho. Oh, ala rijas lari. Lagu kosedian lagu sing jaman saiki. Sri kapan kowe bali? Apa kok ngono? Ya kok lha kok berarti kon pelecehan. Iki arek jaman saiki. Kepingine sing modern-modern. Modern tapi wong gak ngono. Iki cetak aku album sing 130 meter iki. Album 136. Sri kapan kowe bali? Kowe lunga ora pamit aku. Tabung. Jarene nang pasar pamit tuku trasi. Nanging saiki kowe kok durung bali. Dang bayi yo Sri, dang bayi yo. Apa sih li? Kon tak lem-lem. Lah apa kan kok sampai salah itu? Salah apa? Kon ndang bayi ya itu. Areke meteng tuwek tak do ngatok ndang bayi. Kon rosi lareke meteng? Yo gak. Gak roe ngengkel.
masih ngono ya mosok sakire yang bajiko. Gagal iku mbok celah terus saya. Nek kon lagu dandut sing temenan, ya. Sing temenan. Saya si putri. Si putri sindek. Aku nyanyi kon ngene-ngene nyek kon. Le. Iki gak nyek. Supal iki ngoco nek ngene kono lho gambare cekne gedhe. Kancan ngene-ngene kon nyek kok mburi aku kok ngene-ngene to ya. Nyanyimu didukung wis Supal. Wong e penghinaan mek kancane. Wong mbok sing belajar sing apik apa. Nek kancane nyanyi ngene-ngene. Prasamu aku tangane aja ngene ta. Saya si putri pula pendukung. Larang iki nang diparani lagu. Ora karuan ngono kuwi malah wong gak diajani wong yang ngono iku. Awakmu ngebut. Astagfirullahaladzim. Kok si ono. Wong sinden panggung kok iso mbleweng. Nek gak iso ngono. Iku biyen tau gabung goblok kon terus. Ya nang tanggamu. Nek tak ngono ya bebekmu. Sik ya apa sih? Ya apa? Ya apa kaitane piye? Sa. Wis seru wis seru. Anggem aku goblok ngono tak. Tak idone bosok ngono. Benerno ku opo sih lho? Ah. Ya apa mang kaitan lho? Sa. Wis seru. Takon. Ya takon to apa? Ya mang rek. Terus saya si putri, saya si putri, saya si putri. Besero, besero. Pu pu, ayo putri banget sih dan pu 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 pu. Rumah selamat man. Pu pu. Ojo kok saya si putri, lah. Si bener, saya dintuti. Ah, ya bener. Bener apa? Bener apa? Ya bener sebalik emang. Apa? Saya dituti. Ah, dobrak. Saya si putri. Saya si putri. Si putri sinden panggung. Datang kemari menurut panggilan Anda.